Hadirin Bapak Ibu sekalian, beberapa menit ke depan kedua mempelai akan kita kirap menuju singgasana pelaminan. Untuk segenap para tamu, kami persilakan untuk memasuki auditorium Gedung Graha Jalabakti. Untuk panitia yang berseragam, mohon kiranya untuk berdiri di kanan kiri karpet. Hadirin sekalian, Bapak Ibu, untuk bisa berdiri di kanan kiri karpet, di luar kanan kiri karpet, untuk memberikan penghormatan kepada kedua mempelai dan kedua orang tua, nanti memasuki singgasana pelaminan. Sekali lagi, untuk segenap para tamu, hadirin, panit yang berseragam, untuk bisa berdiri di kanan kiri karpet. Dan segenap para tamu yang masih di bawah, mohon kiranya untuk bisa memasuki auditorium Gedung Graha Jalabakti. Dan juga segenap para bapak ibu hadirin yang saya hormati, izinkanlah nanti di saat kedua mempelai memasuki singgasana pelaminan, kami memakai bahasa daerah. Kaluan nuwun wonten ngarsanipun para pinisepuh pepundhen sepuh ingkang sinubeng pakurmatan. Wabil khususan kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Triyono so Ibu Ngatinah dalah keluarga agengipun ingkang kawula hormati. Kunjuk wonten ngarsanipun pepundhen kula Bapak Sugianto adalah Ibu Suwenti sumrambah keluarga agengipun sagung para pinisepuh pepundhen sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang sinubeng pakurmatan hadratul makarramin para alim para ulama para asyadid para hujat ugi dumateng para satranina nagari ingkang minangka pandam-pandum ing kawula dasa ingkang sinubeng pakurmatan ugi kunjuk wonten ngarsanipun manajemen Gedung Graha Jalabakti yang saya hormati, Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia. Katinggal sirat mojo pinanganten kekalih bos samapto ingkang sak mangke kakirap jengkar saking sasono tepas wangi tumuju wonten ing sasono panjung komulyo samangke kadere akan lumantar ketawang langan gitu senalindro namung badhe kalau adani sawetas koko sing dupa kumalun ngening kentiasa ngapake ong kawengku sagung jajah nanging sanget hangikipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati ong katingal wa samapta sirat mojo pinanganten kekalih Roro Ayu Oktavia Permatasari kalian Adi Mas Bagus Usman Mustaufan jengkaripun yang cinondro Kadya Taruna ingkang nembe hangayai kridho ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulo ono padang dudu padang ing awang ono peteng dudu peteng ing wengi lah ing kono to wau sirat mojo pinanganten kekalih katingalwa samapta badhe hangadani tata laksana upacara kirab not edi endahing budaya ingkang adiluhung
nyap langening kalang juara gelar panda moncar tinolir kekonang surem sorotetan padang. Sinten ingkang kapiji minangka sang Suba manggalaning lampah ugi sinebut cucuk lampah ugi sinebut sang pangarepe ingkang hamiyak sakabehing durgama lah ing kono to wau. Piyayi ingkang sampun katingal pono ing samubaran reh mila kapiji minangka sang Suba manggalaning lampah nenjih kadang kula anem Bayu Indarto Eskar katingal saking katebian sang Suba manggala ingkang handherakaken sekaring pawiwahan katingal kebak ing pangatos-atos tumapak ing suku kanan ngemu wirid tumapak ing suku kiri ngemu dikir lantah medatan kendat nyanyuun seh wilaksaning Gusti kang murbeng kawoso sakedap anoleh nganan sakedap anoleh pangiring merapiti saken genyo minongko sang Suba manggalaning lampah sakedap-sakedap astanipun hangapura ancang ing wurinipun sang Suba manggala sirat ngojo pinanganten kekalayan cinandra saka pucuk ing rikma ngantos pucuk ing suku datan kuciwa yen cinandra kadya Bathara Kumajaya kalian Bathari Kumarati ingkang tumurun wonten ing Arcapada samudayane pun katingal endah awit sinten to ingkang kapiji menoko sanget juru perias redu mawur mangawur awur-awurahan tengaraning acuret Amarati tesakan rejeh Sanggar Tata Rias Widik Organizer Indah Ciripa Entertainment pangageman ingkang awarni kresno sekar cecunduk melati ingkang angan dan wonten ing mustakani pun hangan nambai indahing Sulistyo ing wani sang kusumaning ayu Oktavia Permatasari Datan Langkung Usman Mustaufan katingal hang lam-lami nggenya hang adi busana hang adi sarira wonten hangganipun anguleng inggih menika to warnane sekar melati rinunci darunanipun sagita anggenipun lelumban wonten sakmadyaning bebrayan agung gandanipun sageta harum hamewangi dadosa suri teladaning masyarakat ing wurinipun njem menika to warnani Ibu Ngatina dalasan Ibu Suwanti ingkang sami anjejawat asto datan langkung pepunden kula Bapak Triyono dalasan Bapak Sugianto wurinipun sagung para-para ingkang handherekaken sekaring pawiwahan katingal endah milangoni saya dangu saya hangal elonggennya sang juru pratitis handere akan sekaring pawiwahan sampun meh dumugi wonten ing sasono panjongkong mulyo saya alon tindak iro sang
kusumaning atmojo kekalih. Hanga gembusono ireng katingal sampung prasetyo ing lahir prasetyo ne ing batin ingkang tumungkuh saking sanubari. Katingal mimbo patut dengan nyong adi salirong adi busono sang kusumaning ayu Oktavia Permatasari dalasan Usman Westaufa. Esming pahit madu karengat ngeniro katingal wijinipun milo datan mungkal sagung poro-poro ingkang katingal jumeneng wonten sak kanan kiringe margo datan kendat anggennya nyumun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Lumpa. Sang Subo Manggolo ingkang katingal sampun haprati tesaken ngenyo siat mojo pinanganten kekalih katingal jumeneng wonten sak ngajengipun kursi panjongko mulyo rerenggan katingal enggah milangoni nenenjeh merikoto warnane kekadyo dini ingkang hamapan wonten ing siti inggil binaturoto sesekaran ingkang kebak ing katentreman milo datan mokal nggih nyapa pun den kula Bapak Triyono so Ibu Sumrambah Bapak Sugianto so Ibu Suwenti ingkang sampun nrimah sagung poro-poro ingkang sak mangke atur donga restu pangestu anggenipun lumban wonten sak madyaning bebrayan agung sepisan kagem sak lawas-lawasipun nirboyo nirwikara wilujeng teguh Rahayu Wiyono datang langkung busana ingkang dipun agem pepundhen den kula Bapak Triyono dalasan Ibu Sumrambah Bapak Sugianto sekalian ibu katingal segera katingal gagah katingal sulistya warno anggenipun pepundhen kula ingkang sampun hangaresuk busana milo datan mokal sinten kewalo ingkang handulu pasangan inggal menika kadya kebak ing hanglamlami katingal sampun jumeneng jajar ingkang sak mangke para kadang-kadang saking anugrah mandiri kalian petok rencang-rencang saking wedding organizer Indah Kirana Entertainment ingkang sampun hamparati tesaken wonten ing Toto Laksono pendhung komisian kadang-kadang kula tapi sesepuh-sepuh kula tiang sepuhipun Sriat Mojo pinanganten kekalih datan langkung kula minangka sulis salira saking Indah Kirana Entertainment ngaturaken matur sembah nuwun dumateng para rencang-rencang sampun atur panggulawenthah atur menggah suksesipun wonten ing tata laksana acara punika ing antawisipun dumateng sound system handal panjenenganipun Om Trice ugi rencang-rencang agra mandiri saha panjenenganipun Rafa Mas Wandi kalian rencang ugi Mas Deri kalian poro konco-konco datan langkung poro kadang-kadang hiburan saking campur sari Indah Kirana Entertainment kakungipun tigang dipun sepui ki Demang Aji Prasetyo dene ingkang putri salah janto dereng sepuh menika dipun tuweki kalian Gendok Ayu Cindy Purbawati. Sagung para rawuh kakung saha putri kang sinebeng pakurmatan. Katingal wis jajar sumanding Sriat Mojo pinanganten kekalih kanthi sedaya kekirangan kula kang hadiraken sekaring pawiwahan. Kirang nuju prana mugi ambedahna haksama ingkang agung sirep ketawang langan gisito Sri Nalendra hanya mata akan
ayak-ayak Om Tricik kangge bedol menika brismet kalian ingkang hadirakan sekaring pawiwahan. Hadirin Bapak Ibu sekalian, para rawuh kakung saha putri katingal Sang Subhamanggala ingkang sampun samapta abadi. Hangunduraken para bapak ibu ingkang hadirakan sekaring pawiwahan. Yen cinandra piyak ngarsa tangkeping wuri. Katingal Sang Subhamanggala handharaken sagung para sesepuh pinisepuh ingkang minangka pagrayu pager bagus katingal mingalanen ing Sang Subhamanggala anggenipun hanggundraken para adik-adik brismen kalian para bapak-bapak ingkang agem busana katingal milangoni datan langkung genyo anggenipun hamratitesaken Sang Subhamanggala kanthi kebak pangatos satkala datan mukal donga-donga ingkang kebak ing nugraha muga tansah kaparingna dhumateng anak-anak kula Sriatmaja pinanganten kekalih anggenipun lelungan wonten sak madyaning bebrayan agung sepindah kagem sak lawas-lawasipun donya nganti tumekeng delahan katingal sampun dumugi wonten ing sasana ingkang sampun kasamataken sirep Kyai Tricik handukap menggah pasugatan candhaipun. Hadirin Bapak Ibu sekalian, dikarenakan tidak ada sambutan mewakili kedua belah pihak, izinkanlah kami atas nama pembawa acara mewakili dari Indah Kirana Ciripa Entertainment, Bapak Ibu sekalian kami persilahkan untuk memberikan ucapan selamat Bapak Ibu Triyono, Bapak Ibu Sugianto dan kedua mempelai. Kami persilahkan untuk berdiri menerima kehadiran segenap para tamu. Tentunya jangan saling berdesak-desakan, mohon dikondisikan. Tetap jaga protokoler kesehatan. Sambil menunggu Om Deri dan Anugrah Mandiri, tetap di daerah memberikan ucapan selamat, agak maju, tidak boleh bersentuhan. Sudah disediakan sedemikian tempat untuk memberikan ucapan selamat. Namun dengan tidak mengurangi rasa hormat, tentunya saat ini, yaitu di mana masa COVID-19, tentunya Bapak Ibu cukup dari kejauhan, di mana walaupun tangan kita tidak berjabat tangan, namun hati kita sudah saling bersalaman. Dan juga nanti kami menunggu daripada adik-adik brismet apabila ada tamu-tamu kehormatan yang perlu nanti kita kondisikan atau foto dengan kedua mempelai, mohon kami dibantu untuk dihubungi. Sekian dari kami bersama Om Bayu Intarto dan juga mewakili segenap tim dari Indah Kirana Entertainment, apabila ada kekurangan mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Tidak lupa rasa terima kasih kami haturkan segenap para bapak ibu panitia yang telah mensukseskan dan juga bersama rekan-rekan campur sari Indah Kirana Entertainment pimpinan dari Bose Rekno dan juga Om Trice dan juga dan lain sebagainya. Tentunya sukses untuk Anda semuanya, penyanyi yang masih single semuanya, belum pernah nikah ini semuanya, Dik Sari, Dik Dewi, Dik Sindi, sing duda-duda, gur tuwek-tuwek aneh. Oke,
Monggo kita saksikan sambil menikmati makan siang bersama Indah Kirana Entertainment. Ojo seru-seru.